ada Niken. Ya, urunan larang-larang ora semangat. Semoga wonten Niken Salindri Mayangkara campur sari. Monggo. Alhamdulillah. Nyapa sampean gawe sandal? Ngolean rene sing gawe sandal lho gawe sandal. Yo kayak aku piye saiki kok kon opo neh? Aku bengi iki wis gawe aku deg-degan iki. Lah nyapa? Lah aku yo urung tahu aku penonton nyampe semene akeh. Aku yo gumun bengi iki. Oh iya biasane kan wong loro wong telu ngono kuwi aku. Sing sitok picek. Yo ora. Ning sing tak gumune iki ning kene aku yo enek gumune Mbak Niken. Kenapa Mas Ilo? Penonton ki sing nonton setiap Mayangkara tampil sing nanggap yo apa sing nonton ki yo akeh. Sing seneng yo akeh. Sing guyu yo akeh. Terus sing nanggap arang-arang. Sopo muni larang meng? Sapa muni larang? Urung tau nanggap larang iki lho murah ya kan ya. Murah iso dicicil ngawur jare larang ngomong ngono. Dicicil kena lho Mbak Bu. Dicicil omong ngono sedina ping 3. Sedina ping 3 isu awan bengi pelunasan kuwi ping 3. Heeh ya. Ngomong larang. Mbak Niken. Iya. Mengucapkan terima kasih. Terima kasih kepada warga sik. Duren Sewu. Duren Sewu. Dusun Klagen. Desa Duren Sewu. Acara malam hari ini dalam rangka syukuran sumber. Syukuran sumber dan anniversary Telaga Sewu yang ke-19 tahun. Semoga buat warga Desa Duren Sewu dan sekitarnya pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lekak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi kagem anniversary Telaga Sewu yang ke-19. Apa Telaga Sewu itu apa? Itu salah satu wisata juga nggih Bapak. Ugi kolam renang, ugi pengairan buat warga daerah sini itu Telaga Sewu. Itu ya, yang ini ya, yang sebelah situ itu. Situ lah, itu ada kolam renang. Nanti kalau kamu mau renang. Tadi ditutup ya Pak? Buka setiap hari 24 jam. Ayo, celulup ning kono apa piye yo? Enggak mau. Sesuk ae. Oh iya, Caca sesuk aja mulih. Rasa mulih. Heeh, sesuk slulup sik ning kono. Ora Ding, Epan tetep mulih wong arep metu bakul tahu kok. Paling Epani saiki lagi nganu kuwi. Ketoke wong wis Polres. Oke Mbak Niken. Iya Mas Ilo. Malam hari ini kita ngasih hiburan Suko Parisuko diaturi lelipur. Nika jenengan sampun katuran setunggal tembang. Monggo diaturke napa melih. Loh, ini yang apa? Yang manggil kita itu ada Pak Lurah. Pak Lurah. Ada Bu Lurah. Bu Is. Ingkang pundi Pak Camat. Pak Camat ugi rawuh. Nggih, Pak Pandan Ramir. Terus Pak Kades. Mong Pak Kades wis iki kan. Lali ya. Pak Kades berarti sebut. Masa? Iya. Aku lo nyebut Pak Lurah.
Duduk Pak Kades. Kuwi ora ya padha. Beda ngawur. Lurah karo kades iki. Beda lho sila. Ken iki Ken. Kades iki K A D E S. Lek lurah L U R A H. Oh iya. Kamu aku mangkat rada pinter teko kene awar kowe dadi kok Ken. Lah iya. Lurah ki beda ya. Pak Lurah sing ndi ngerti ra? Pak Lurah nyepelekne no. Pak Lurah mosok lurah. Lah kan tekomu keri mau tekoku dhisik dhewe ya mesti dhisik ngerti aku. Lah Pak Lurah rak niki to. Lah. Endi? Ya kok ben sak mandeke tanganku to. Iki cek golek iki. Tanganmu mandeke ning ndi? Wah, sinyale urung temu. Ndi? Urung temu. Engkang pundi Pak Lurah? Wis ora ngerti. Ora temu. Ngendi kan? Pak Lurah. Di. Kae. Kae iki menyakok sepene kae kok. Lah timbangane ngene. Oh, berarti di Kae. Oh iya, matur nuwun ya Nduk ya. Kowe ngajar aku pokok. Pak Lurah iki lho. Sing damel kopiah hitam. Nggih. Brengose koyo Pak Ladusing. Oh lah lah. Iya ta? Koyo Pak Ladusing. Sing gawe batik kae. Nggih. Iya ta? Nggih. Terus mari ngono gawe pantopel kae. Pak Lurah. Sing tangane nggo celi apa? Alah. Apa? Tangane nggo celi tangan. Mas aku iki. Iki wong tak kira ki. Nah, sakmenika Bapak Lurah. Nggih. Bu Is niki Bu Is. Sampeyan ngerti Pak Lurah karo Bu Is duwe restoran jenenge Warung Bu Is. Pak, enak rasane. Rasane di situ tuh spesialnya ayam goreng sama bebek goreng. Wis sampean ra ngerti cacah mau salahnya teko telat mau jadi mama ning ngono ya Bu ya. Nek ngoten kula dibungkus mawon nggih Bu, kula tebih Bu. Apa? Wis jan enak warunge gede nggone. Warung gadah warung? Nggih, Bu Is. Ya, sesuk cacah jak mampir ya. Itu judulnya aja Warung Bu Is. Oh. Tapi dalamnya itu seperti restoran bintang 5. Oh. Dan harganya terjangkau, rasanya Mas. Iki jane ngopo to kok? Aku ki saking gumunku ki lho Ben. Mungkin dari Pak Lurah atau Bu Is ada permintaan lagu? Oh, ada. Apa? Tadi alah, dereng napa-napa barang kok ya. Alah. Permintaannya itu anaknya Pak Lurah sama Bu Is. Sak menika putranipun. Oh, berarti wong loro mbiyen gentenan metenge sing 5 sasi Pak Lurah, 5 sasi Bu Is. 10 sasi lho. Piye to, lha rimo anake wong loro. Lha iki berarti gentenan Pak Lurah meteng 5 sasi, Bu Is 5 sasi. Piye Ken? Angel. Gawe ndek anak berarti bojomu gentenan yo an, meteng mbek awakmu. Heeh. Kok yo ora. Iya. Mbok malah takon ning aku wong kene rong ndek bojo, rong ndek anak kok takon aku. Ini ada permintaan apa? Permintaan dari Pak Lurah sama Bu Is. Gorene tak wacane. No. Iya tak wacane. Iya diwaca. Bokong semong. Ya. Sinarengan. Bokong semong ta ngger awakmu. Oh iya mesti kok. Angger jaluk lagu mesti ning tanggapan ning ndi ya mesti Mbak Niken bokong semong Mbak Niken. Aku jane wis males ya nyanyi kuwi. Kita ora waleh ya anakku nyanyi kuwi. Ndek ingi nganane bokong semong ya ta. Ndek ingi bokong semong ya ta. Saya kan bokong semong. Anggite kok aku ora iso nyanyi lagu liyane ya. Yo lah Pak. Anggite apa aku gak iso lagu liyane. Lah aku yo iso jineman, iso langgam, iso sembarang kalir. Nek trimo bokong semong tok dikira netizen aku. Kok sing malah posene aku kuwi. Kudune iki yo sampean iki ngomong kepara. Kepara. Aduh kepara. Kepala. Kepacul. Kepada masyarakat diomong nak iso sembarang dengah. Lah iki apa nek sing terakhir? Sinarengan. Lestari, sabar. 5 to? Permintaane sik cekok sik. 1, 2, 2,5 iki sian, Bu. Radil ngono kuwi. Kudune lagune 5 ya 500. Kowe njaluk piye? Sampeyan yo ngono, Bu. Lagu 5 250. Oh, kudune ngono to. Boten Bu. Kula iki guyon lho, Pun to. Pun jenengan paring ayam goreng kula pun seneng kok. Lah kok Ayo kita kasih bokong semong. Oke.
Piye he bocah ngele he kowe iki dikeploki mergo ndekne seneng karo awakmu. Akhirnya aku kan mulai. Kon mulai keplok-keplok seneng kok kon mulai. Ayo kita coba kasih bokong semoknya. Kasih bokong semok. Semoga kita goyang-goyang ada bokong semok. Pak Lurah. Aduh. Pak Lurah ketoknya ngawah iki ya. Bokong semok. Bokong ini kan semok rambut disanggul. Sanggul yang nganggut cocok. Aku seneng angger caca angger wayah terakhiran mesti cowopet nih ini. Itu namanya apa itu namanya? Namanya enggak. Apa itu? Namanya variasi versi apa ini? Variasi versi apa itu? Variasi lali. Oh alah, yo angel iki ditiru iki variasi. Iyalah. Aku yo kayak caca ini angger baru tak cowopet nih ini iki. Soalnya itu hanya ada di Mayangkara. Oh gitu, memang iya. Spesialnya Mayangkara ini. Spesialnya Mayangkara ini grupnya. Pekok-pekok. Tidak. Apa? PT Lali-Lali. Oh, PT Lali-Lali. Iya, PT Nontet-Nontet sama PT Lali-Lali. Kilo ketuane. Ini sudah dikasih permintaan dari Pak Lurah nggih Mbak Iken nggih. Iya. Ada bokong semok. Ya. Putra yo bokong semoknya aku ya seneng kan angger sing ala bokong Apa alah bokonge? Ngomong apa ya to? Bokong semok. Bokong semok. Aku seneng sing kuwi. Ini gimana Mbak Iken? Gimana? Kita kalau duet bagaimana? Aduh, aku tuh kayak kurang-kurang gimana gitu loh, Mbak. Ya apa toh? Nggak mood nyanyi sih. Iya tak kancani aku duet. Mau? Iya, aku kok kenapa le? Ngene iki. Ngendang ae, ngendang. Apa iso? Iso, ayo ngendang. Ayo Sat, mikir Sat. Ngendang wae kowe. Iki wae apa nggih Banyolan apa nek kok iso malah dadi. Ayo ngendang wae kok. Iki kita MC iki. Iya, MC iki. Ayo Sat. Asat MC. Ayo Sat. Sat. Iki aku ngendang ya. Ayo Sat. MC genten. Sat, dibayar tenan ora? Oh, copo kuku. Sithike lho Sat. Sakung Borolenggo. Nah, kuwi lho Sat. Ayo MC ngono lho. Sakung Borolenggo bersama. MC apa kumu jane? MC. Kita sambut. Ya, baik. Selamat malam kepada para hadirin semuanya. Kita di sini masih bersama. Iki ngendang ya, Sil. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Sama Nekone ya. Sama Nekone. Oh, aku Nekone. Ya. Oke ya. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Hati-hati kepada para hadirin. Rin. Yang duduk di tengah lapangan. Ngan. Awas ada ulo, luwuk. Gak boleh. Jenenge kowe bebas ngawur. Ojo saru. Jenenge kowe bebas.
ora mergo kowe lucu. Mergo banyolanmu kobong. Dong ora. Rasa banyol San. Rasa banyol, ora rasa banyol. Adewe nyanyi. Nyanyi. Heeh. Nyanyi apa? Duit. Anu. Apa jenenge? Wis kadang. Ya, Dewa Tresna. Nyanyi. Mah nadane sik, nadane. Wis kadangan kula ngenteni tekan labah tresno nanging kaloro lara ati iki anu San pengendange dina iki rada piye ngono ya randang-dang candhak mbok yo ndang dikendangi ngono apa piye ora Lah ya. Lah yo. Dikendangi piye ngono jaipo ngono Alah. arep piye lah kamu tong Gak aku karo sing orjen iki gak perlu aku kok. Ki tapi lho ki kok. Tenan sumpah HP iki kok. Ayo. Telung tak delantang. Wis katangan golangan tindikan labung teras nanging keluara sama sekali. Iya, kan aku melok pisan. Sapa nang rene? Ning kono. Iki aku sik ning kene ayo. Ya Allah, bayaran 75 kok angele koyo ngene. Oh, 75 bayaranmu. Arep 75 ndek. Perjanjiane kaya 75 ndok aku. Oh, 75. Nah, 75. Lah iya, berarti kok tak tenani 75 ya? Iya. Ojo. Remuk kancane. Kowe iki ngakon aku ngendang iki to, Ken. Bebasan aku rasa pokok ning kene nganggo cangkeme kene kok nganggo ngadak ngundang nyapa? Nganggo cangkeme iso aku. Nggih cangkem iso. Kenek. Iki rasa njajal ning kono. Nyepelekne aku iki aku rasa nganggo kuwi to nganggo iso kenek. Tok tak tong dulu tok tak ton. Tong tak tong dung tok tak. Gur merek mulai barang. Iso. Jajal mau sing nganu mau. Oke. Wis. Mana janji. Tung tak tok tak tok tak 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 tak. Tung tok tak tok dulu tok tak tok gung tok tak. Dek tok tak tok gur tok tak tok tak tok tak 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 gur. Tak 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 gur tok tak tok tak tok tung wis tok. Tok tak gur. Rada-rada cepet ya Cah ya. Mong sawiji sing tansah kami. Kudu sabar lan klatenan ngenteni. Yen mangkono. Lagi ki MC yo nesu. Rene. Mutungan. Maafkan ya bapak-bapak, ibu-ibu. MC-nya malam hari ini tidak bisa sabar ibu. Karena dia mengalami gejala diabetes. Makanya darahnya tinggi sekali. Gulanya dhuwur. Sering pusing. Amin.
ora deraru. Iya, Mo. Sikilku mau idai lho. Ngomong. Ora krasa lha ning kene iki lho, panggunge yo ngene-ngene lho. Ngene. Iki kan nungguin ya. Tasang ngono. Iki aku duet sing kaya nyanyi apik. Aku tau nyanyi karo awakmu ning TikTok kera enek sing sesek cocok setuju mboten? Oh, setuju. Lah sing kene setuju, lah sing kono. Setuju mboten? Setuju ki bal aku kabeh are. Kono. Setuju mboten Pak Bu? Ana setahun barang enek setuju. Sing pupusnya langsung Mas. Rale. Apa? Lagune apa? Pupusnya langsung kali. Pupusnya langsung ngajak piye we rasat kudel kan? Wah, temane dhewe iki. Iya to. Wong aku nang gudel yo iso. Opo iki satenane takdirku sing jake sliramu ya trot. Iya nyuk. Beh. Ki sampe randang-dang. Yo randang kok ngerape ngene langsung kok yo ngene kok. Ngono kuwi gentenan. Sing apik yo. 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 Monggo, ayo aku tidak mau kalau di versi biasa. Kita versi ojing-ojing. Wih, enak iki. Mbuh. Lho, enak no. Monggo, Mayangkara campur sari. Versi DJ. Terus mari ngono dikendangi Jaipong. Oh, versi ojing. Iya. Kita campur sari manut karo kowe kabeh ya Ken ya. Ya, kudu ngono. Iya. Wes manut. Cingkocang. Piye to kok udang bayi. Semoga katuran boten pupus langsung. Mayangkara campur sari. Niken Salitri. Yo. Isyarat atau cacai? MC Ciporo. Oke, kita goyang bersama Mayangkara campur sari. Buat pasukan jiwa-jiwa dia, kita goyang sih. Keneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya pasukan bergoyang matur suwun Ken ya. Iya, kita panggil dulu. Oh, yuk kita panggil dulu ya. Yang mana ikut dali Ken. Ayo dipanggil sing di. Ada sinden terbaru kita. Oke, sinden terbaru kita yang berasal dari Kediri. Oh, yo. Ada
Wiwin Arumita. Ayo, sebutnya Cang, ayo Cang. Lagunya sak karepmu. Ayo. Ayo. Malah diarani anak durhaka iki ya dong. Lah iya. Mbok Amin piye oke? Ayo. Situ nyanyi kurang lah mau cek soalnya gunanya apa? Karo mangsaku. Mbak Yosi ini dari mana toh? Dari Blitar. Oh Blitar. Iya. Oh Mbak Yosi Blitar. Aslinya Blitar tapi sekarang domisili di Boyolali. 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 Sing dari kondangnya Indonesia. Terima kasih Mbak Yosi. Mbak Yosi terima kasih. Nikah. Oh kudu ngono kuwi toh. Ya iyalah kan aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Iya udah deh. Terima kasih ya buat pesinnya semua. Mbak Yosi sini dulu dong. Gimana kabarnya ada? Ki opo to yo yo. Wong wedok-wedok nak ketemu. Kamu tadi datang jam berapa? Jam 5. Kamu jam berapa? Tahu enggak? Tadi tuh macet sekali. Masa sih? Iya. Kamu lewat jalan apa? Aku lewat jalan tol. Sama sih, aku juga lewat jalan tol. Kok kamu bisa macet? Aku kok enggak sih? Karena tadi tuh habis mudun dari tol itu Aku ya. sempet ada sanhorok. Aku juga lewat jalan tol. Di Malang Aku juga lewat jalan tol. Di Malang itu kan dominannya kan ada sanhoroknya di sini. Makanya itu macetnya gara-gara Iya macet ya, tadi juga macet ya. Juga sedih banget Macet tadi. Aku sampai 5 jam. Aku kan jadi kayak gimana gitu. Tadi arek-arek juga belum makan. Belum makan juga. Jadi ini loh, tadi aku juga macet. Aku macet. Gagasan aku. Iki awak dhewe wong telu. Ora wong loro tok. Aku iki nak pengen melok. Aku juga macet yang ngono aku digagas. Iya toh malah dok meneng iki. Ngapain sih? Padahal aku mau alasan lho pokoke ngonoan. Kamu krik-krik banget sih. Iya sih. Orang ini pembincangan wanita antar wanita. Berarti aku nggak boleh ho. Kamu kan lelaki. Kamu lelaki atau kalau masih kami terima. Ayo, Pak Lurah, bejeng rapat tembuti Pak, kalau tak derek Pak. Nah, aku tak berbicara ke Pak Lurah kan pada sama-sama lelaki. Memang kamu lelaki? Memang kamu cowok? Iya. Piye to aku wedi malah omongan karo wong iki. Lah aku pasamu apa wedok? Aku yo lanang. Masuk lanang? Ya sudah, gak mau aku bicara sama laki. Nek ra percaya ka lho, kamu sing wis ngambung aku iki lho. Lho. Nang guri iki ngene. Aku seneng lanang lho, Oh iya, hati-hati mbek kalep. Kalep medeni kalep. Alpin kancaku Pin. Ambung sithik Opin. Ngono ya ra? Pembohong, kau pembohong. Mbak Yosi ya, gimana? Terima kasih ya Mbak Yosi ya. Nanti nyanyi lagi ya Mbak Yosi ya. Iya, terima kasih Ini ki nak bojoku langsung tak bacok ndase. Ini delalah yo bosku dadi niku kula nggih mboten mantun. Kita panggil ya. Ada Mbak Afi. Oh, dengan adanya kayak gitu. Iya. Oke, ini kita selanjutnya biduan berikutnya ada Mbak Afi. Mana? Iya. Si Dene Mayang Kerang ini kabeh bae. Aku yang salah jalur iki. Mbak Afi. Iya. Sudah lama kita tidak bertemu Mbak Afi. Apa kabar? Kabar baik. Telek. Kenapa sih? Iya, nggak asik gitu. Kamu itu nggak asik. Besok-besok jangan itu ya, manggil MC itu. Iya. Nggak asik dia. Ki piye to tak kira Mayang Kerang penyanyine anggun-anggun lembut malah ki ngene kabeh to. Berarti aku harus mengikuti kayak yang itu. Bisa diam nggak? Tak pateni tok. Kowe. Kowe yo ora galak kono. Ayo kita nyanyi tadi requestnya dari Bapak Lurah. Iya. Tadi ada Sinarengan, Lamunan, Lestari. Kalih Welasku. Lestari, Sabar. Sabar. Oh, kita nyanyi Sabar ya. Iya, Iya, karena kita itu sabar. Pak mriki enten bakul rondap sedak-sedakan. Tak rondap ya wong loro iki.
Apa itu rondap? Apa itu rondap? Aku tahu rondap itu yang diminum terus ada jahenya itu. Ronde. Ronde Lewi. Ronde itu perempuan yang sudah menikah terus putus. Rondo Lewi akeh namaku. Ya ampun. Akeh Lewi namaku. Ini dikasih Mbak Niken ya. Rondo itu yang menggelinding terus itu ada mobilnya. Rodo. Masih dumu, Mas. Lah yo muncrat iki lho. Teles loh, Mas, ki wis kudanan. Lah yo. Itu setting spray namanya. Ambune piye ta ambune? Badut, basi, bacin. Aku lagi 2 minggu gak sikatan. Lah pokok sikatan piye aku lho ning kamar mandi bali desa renek cengkale lawang. Lah iya. Bali desa renek kancinge nguyo sidene tak ganjel sikil. Enak ade mana nggone kamar mandi bali desa ya. Kowe sing kanan, sing kiri renek. Mosok Nguyo tak kene lho. Ngono wedine konangan kok. Lah iya ndah niat celanamu teles loh, Mas. Gek aku nguyo iseng. Aku yo kaget to. Abane muni. Terus. Rang tang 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 tang. Apa ini? Bareng arek buri dhewe apik kan. Apa? Tang tang. Oke, langsung kita kasih pamundutan saking panjenenganipun Pak Lurah wonten. Mengandung gas nih. Sabar. Kita roll dulu, Daral. Ya, pakai roll. Ini toh. Duh sayang ngapunten nih saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak ubayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal entur sayangku Ya ta. Makane lek 1 meter kotor gak usah ngono kuwi deh, Mas. Lek 1 meter kotor gak usah. kuat piye jenane. Aku pengen kau ning TV-TV dansa sing apik ngono iki yo anggang-anggang yo ken ora kok langsung kok kabruk kok mbelek. Kayak aku terima semene. Menghayati yo, Lah aku Mas. koyo kesempu ya wit bayuk ngono. Oh, dilokne wet to. Dilokne wet, Mas. Ayo. Ngici. Lah iya, oh. Wit. Ya. Kan wit pring kan cilik langsing. Pring. Oh, wet. Ngerti pring ora? Pring ketekek lho. Bambu ngerti ra? Ra. Kuwi cilik ramping ya Pak ya. Iya. Pring. Ora kuat. Lah iya, nek pring. Jate abut Pak Gudi. Langsung saja, sabar. Bar. Ada Bayangkara campur sari. Masih ada satu kali lagi. Kalau ini dia itu kalau ini dia itu kalem enggak? Iya lumayan kalem sih. Kalem ya. Ini kalem ya, aku seneng kalem. Iya, ini kalem sih. Ya, muga-muga kalem. Muga-muga kalem tenan iki. Ya, yuk kalem. Ada Mbak Putri, halo.
Alah tak kira yo kalem tenan. Malah nemen. Aku kalem loh Mas. Wah yo iki enek pere ketoke. Ngene. Mbak Putri, iya? Apakah kamu tadi duduk di situ bosan? Iya, aku bosan sekali. Kosong ya apa? Ya iki apa? Ini dia namanya bukan Putri Lope-Lope. Putri siapa? Putri CEO. Oh, dari PT Naga apa itu ya? Dari PT apa tadi kamu? PT Nagasari. Dari PT Guna-Guna ini. Di PT ndi rene Nagasari enek lontrong bareng ki kok ketoke. PT Guna-Guna dia. Oh, PT Guna-Guna. Ya, aku sedang menyamar ini menjadi biduan kita ya. Iya. Oh, nyamar. Aslinya nyamar. sih aku juga itu Putri CEO juga. Iya. Alah, we anake Wiwin kok arek Putri CEO. Loh, kamu gak tahu. Lah we anak sapa? Bapak aku itu dia menyamar. Oh, menyamar. Dia menyamar jadi sopir elep. Iya. Kamu gak tahu. Iya, aku wis roh. Aslinya dia itu bos. Oh, aslinya bos. Iya. Kamu tahu bos apa? Bos apa? Bos jaranan. Oh, iya. Iya, aku Putri CEO bos jaranan. Kamu PT Mayangkara original ya? Iya. Oh, kamu kalau bapak kamu aslinya bos apa? Bosok. Bosok toh. PT apa ngono lho? Kok gitu? Enggak maksudku enggak. bos oke gitu kan jadi bosok. Oh, bos oke. Iya, bos oke. Kalau dibacakan bosok. Aku juga punya PT. Apa? Emang lo seret tukang drum lho. Emang PT ku apa, Lek? Masa sama PT-nya sendiri tidak tahu? Teko iwo kok. Aku mau di PT ning Kediri mung PT apa? PG bagian lapangan tebang. Malah Oh itu PT kamu. Ih, jelek Acan aku Iya. PG pabrik tebu tapi aku bagian tebang. Ya serah masalah lah, tak syukuri aku tukang tebang tebulah. Monggo Pak, enggak ngersake. Apa? Buru Baca tebang. tebang tebulah. Apa? Kamu itu orang blora ya kamu. Makanya kalau ngomong pakai lah. Iya lah. PT tebulah. PT tebulah. Bu, sesuk. Apa? Aku ngapong nih orang. Tadi itu kita mulainya jam berapa sih? Jam setengah 9 kan? Mulainya jam setengah 9, iya Iya betul. jam setengah 9. Jadi kita buyarnya jam 12 aja ya Pak ya? Oh iya. Oh iya. Dulu wae mosok jam 12 pas diluwi. Kula luwi nggih Pak nggih, 2 detik. Berarti 0,02 menit. Ora. 2 detik. Iya. Oh iya. Tadi saya harus bar. Monggo. Ini dikasih permintaan lagi apa koleksi dari Mbak Putri? Itu. CEO. Tadi ada permintaannya itu dari Pak itu. Pak siapa Pak Lurah? Pak Lurah mana itu? Pak Lurah Permintaannya itu tadi lu mana? Pak Lurah di depan, Pak Lurah. Duh, nanti mang Gimana toh Mas? Ada lamunan, lamunan Terus juga apa ada lagi? Kaliwelasku, Lestari, Sinarengan. Enggak Lestari enggak. Mana Bu? Lamunan, Sinarengan. Oh ya sama Kaliwelasku. 3. Lamunan, Sinarengan, Kaliwelasku. Kaliwelasku. Ya, yang udah Oke, dikasihkan kita juga. kasih permintaan, 3 permintaan itu ada ngamen papat. Kok beda konsep? Piye to iki ngawani kok malah liyane iki? Gak oleh. Ya oleh nggih, pun. Aku kalah bener yo salah, apa nih salah double. Iso coba ngamen papat yo. Bisa. Coba refnya dulu. Ayo pakai ral. Ral, ora. Oh yo. Galak grup kene iki. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Jangan membaca lagu
iki karo Gandhe Sutrisno to. Mbak Iken, Ya. acara malam hari ini kita syukuran sumber untuk mengupaya penyebaran informasi. Ki sik le. Nah ini upaya penyebaran informasi pelayanan kepada masyarakat melalui pagelaran seni dan budaya dalam rangka menjaga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Nah, jadi hilang. jadi malam hari ini juga untuk menghimbau untuk masyarakat biar kita juga mendapat hiburan, tapi juga ini menghimbau masyarakat agar tetap melestarikan budaya untuk juga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Ya. Tadi ki acara iki ki ora mungkur seneng-seneng tapi juga untuk menghimbau masyarakat. Ngaten nggih Mbak Diken nggih. Iya Mas Silo. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kejuk panitia ingkang sampun nderek ndugaken saking Mayangkara Group Campur Sari. Iya Mas Silo. Ini gimana Mbak Iken? Masih ada permintaan atau mau dikasih koleksi? Ya, itu tadi permintaan dari Pak Lurah sama Bu Lurah sampun dipinangkani. Nggih. Masih orang kudu kabeh sing penting wis dipinangkani. Sampun diaturi, mekaten matur sembah nuwun saking permintaan Bapak dari Lurah. masyarakat jajal boleh. Oh ya, ini yang dari kiri panggung kira-kira mau minta lagu apa? Cita saya. Cita Apa, Pak? saya dinyanyekne ya wis ngomong sinarengan. Rindu. Uyuh, putih berbulu. Ken. Jaranan. Jare trisil kon jaran. Wah, yo apa kon dadi jaran? Iki mau kiri panggung jaluk bukit berbulu. Bukit berbulu. Iya. Bulu yang indah. Asoy. Di sana kita selalu datang berdua. Memadu cinta. Bukit berbulu. Alah keri bulu. Kosok kering. Ya bulu dirabut keri. Dikasih yang mana? Ada bukit berbula. Juga berbuah yo. Berbulau. Juga ada gerigis dari kiri panggung. Yang kanan tadi minta apa? Ayang-ayang, kita kasih gerigis. Oh, ya. Ada sekarang jam. Tenang, Enggak, masih panjang. kan biarnya itu jam Iki setengah 12. Rampungnya santai solar kok Ken iki. Dadi yang tukang sonar entek jok ini. Awake dhewe nyampe blenger iki. Kita kasih lagunya yang ada kotak. Oh, yang ngaplak. Ya. Oh, boleh. Ada geri. Oke, kita kasih. Ada Mbak Yosi. Permintaan Ada Mbak dari Afi. Oh, semua. Iya. Oh iya. Kita kan semuanya kompak. Iya, Kompek ya, Boh. Kompak. Kok kompek? Ada Mbak Putri dari CEO dia. Ya. Ngerti pernah kompak ya? CEO Kompak apa? Ubu Ungi. Kompak neng. CEO Ubu Ungi. Ubi ungu. Ubi Ungi. Lah. Ubu Ungi. Ubi ungu. Iya, Ubi ungu. Wah, Ubi Ungi. Ubu Ungi. Ya. Ini Mayangkara selalu menampilkan spektakuler. Malam kali ini Sama menampilkan. ada orang sinden Mayangkara masih semuanya. Musisi Mayangkara beserta gamelan masih semuanya. Nah, ini Kita tampilkan ada jaranan dari Golok Grup Mayangkara. Ayo, ada jaranan. Yo aku merasa kayak TK besar to iki. Semoga katuran pagelaran jaranan saking Mayangkara. Sapa ngangkon. Mbak Afi jaran, Mbak Putri jaran, Mbak Yosin jaran. Niken gandongan. Kowe bagian ketekane sil. Ki opo aku sing apik ngono kan. Ayo tuh. Ayo. Siap. Aku soto elek terus kok. Kowe iki kok. Ayo, mirip betul, mirip. Aku sing apik kene kan mosok iki. Wis manut ora?
Ya Allah, ya Allah. Bayaran kurang, mulai kurang. Ya, mana tuh? Ngelek terus aku. Walek munyo. Walek kowe kari. Iki jaranane metu sik. Persembahan dari tema Dharma Wanita Paku dan Satu. Ayo semua.
Gini sing MC aku terima jejeli gedang kaget. Dadi spesial ngono kuwi. Tapi ras dadi. Ngombe. Iki lho ngombe. Kok ngesane ya.
aja nih ora tega. Lah yo mesakne mentok. Mesane. Aduh ninggal anak bojo anake sik cuwilik. Anake sik cilik yo sak benik nek. Anake sik cuwilik. Kok kaya terani ayam. Mesakne. Jarine ngombe. Jare ngombe. Jare mie to nak, jare mie to. Iki penyanyi sing gak nganggo ngene kene. Kene. Apa bercuk reku pikir aku. Oh mimi. Tenan yo. Tenan. Iki pasti walah. Iki masih yo lah ngesakne. Mesakne tenan. Yo lah yo ngene iki lek suwi ra tau ngombe yo ngene iki. Kok apa ngelak tenan bocah? Pak. Enten arit mboten kula kersane dibacok sisan. Pundut Oh gelem dibacok gelem. Lah kuwi kok ploro mati halus. Oh dibacok Cak, dibacok. Guyon. Ora iso guyon Mas ning kene. Ning kene ora iso guyon. Ora iso. Guyon. Ayo. Guyon. Apa men jaluk piye? Iki gawean tenanan kok guyon. Sik, nak. Mayang karai galak iki. Nak wong itu ora apa-apa. Lha iki wong semene karo terus nesu karo aku. Ha trewani maju. Ora guyon aku guyon tenan sumpah. Iki grup apa? Campur sari kok gali jane kok do galak meneh. Lah ora ngerti mayang kara lembet lewat alas. Enek begal dibegal genti karo mayang kara. Oh, Niate begal mayang kara tapi malah mbek cacah dibegal genti. Heeh. kowe pengen roh gendrone sapa? Coba. Iki lho. Oh, kuwi lho. Ya nek bakal tahu dibegal kok aja nek trimo duwe. Ora ngerti, iki wani gara-gara apa? Ya gara-gara iki. Ora ngerti, iki muridnya Gus lho. Gus apa? Gus Gendeng. Ayak mendem. Rene tak omong. Kuwi ngono sirup kan. Kowe iki ngene tak omong kan. Aku iki to kan sebagai kancamu iki jane wis ngandani. Kanca-kancamu iki Dik, ini lho mari tanggapan saka Boyolali. Wis tak elingke do mendem lho kan. Do mendem lho. Tak seneni aku. Terus? Lah iki maksudnya mergawe do mendem karepe piye? Terus. Tak seneni. Terus. Lah iki kok malah anu setia Mas Trisil. Aku ditawani malah. Aku gak gelem ta biasa. Emoh kene ada diri. Tawani. Kowe kan melok nyeneni. Dadi Lah yo emoh aku. teges ae. Teges apa? Terus. Wong aku mau saat nyeneni ku aku yo mau wonten parah aku wis. Rumah satu. Padha ae kadung dino tok ya. Cacah wis tak omongi. Ora usah mendem. Nek arep munggah panggung ora usah ngono-ngono kuwi. Heeh. Elek pisan. Nah, Mereke wis tak omongi, lek sir mendem njaluk duit aku tak wae tuku sing larang sisan. Iki padha ae. ya ngono padha. Nek trimo ngono ya harga diri to, Bos. Sayang karo. Mayang kara lho. Ngono wi ngomong redis e. Aku kok tekono anu. Pak Lurah tak jalukne. Jaluk lurah. Ya. Kak Iken, Ya. ini gimana masih ada Sekarang permintaan? kurang berapa menit lagi? Mayang karai on time. Jane jenengan imbuh gedang sak lirang ngono tak imbuh sak jam Pak. Dua iki. Heeh, wis kono kan. 23 titik Titik. 12. Oke, kita kurang satu lagu lagi. Masih satu Ya. lagu lagi nih, Ken. Ini kita satu lagu-lagu lagi. Ya, satu lagu lagu bersama Didu Soltisil. Wah, dia pun jadi bisa Ken. Lagunya apa? Lagune kita pakai lagu yang hot-hot. Aku rapi, aku kenal cowok. Kenal cowok, irungnya rada sempok. Setengah tua, iki awak lagi bosok. Jelek sangu karo simbok, pengen nyambel renek lombok. Dasku jeblok no tembok. Kayak mesisan. Ya, Ayo dikasih ngamen berapa tuh iki? ngamen 12. 12. 12 dikurangi 6. Oh, 6. Piye oke? Dikurangi 2 lagi. Ikan Ngene urung kok. Saya sabar to makane. Semoga nika kantun setunggal tembang kalian kata-kata Mayang Kara Campur Sari. Semoga.
panjenenganipun Pak Camat nyuwune setunggal malih versine horeg. Oh ngaten. Nggih. Napa Pak? Lia Monika. Lia Monika nggih Pak nggih. Nggih. Nika paringi bonus tunggal ngaten nggih. Bapake sampun. Jenengan sampun apa dereng lho Pak? Sampun. Oh Pak Lurah. Bapake jenengan dereng nggih Pak nggih. Bapaknya meringis. Napa Pak? Oh, mobil kunci mobil mboten Pak, mboten Pak. Kon gadek niki kan. Mau. Nggih, semoga katuran setunggal bonus malih saking panjenenganipun Pak Camat. Horeg. Ingkang disuwun versine horeg. Cah cilik-cilik demong aja dolinan gamelan bengi-bengi kok. Semoga kalian kata-kata campur sari mayangkara. Niken Salindri. Semoga. Oke kita goyang, ada Lia Monika. Terus besok teman-teman semuanya waspada jiwa-jiwa dia. Oh. Oke berarti jatuh cinta ke saudara orang jikari sang putri raja pati bancara de ucap cinta. Mayangkara. Mayangkara. Ucapkan terima kasih banyak Pak Lurah. Terima kasih banyak buat warga yang ada di sini. Terima kasih. Ya ini Pak Iken, kita keluarga besar dari Mayangkara Campur Sari ya. Mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia juga Bapak Pak Lurah, Pak Camat, sedaya ingkang boten kula sebat setunggal bogos tunggal. Ya. Nika kula kalih panjenengan sak grup Mayangkara nyuwun pamit. Mbok Ya. bilih wonten kelentah-kelentunipun. Kula minangkani wakilipun saking Mayangkara kalih Mbak Niken ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ya. Saking kawula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.